Kenapa san? Wes gak kene kowe disanggendani mayang kowe. Eh lah terangane nek esuk-esuk ki terus munggah ngono kuwi. Heeh. Iki ki jenenge gladen. Cembalane kleru len juga. Heeh. Yen gampang. Halo we. Gampang. Mas, aku ngalah harus tak kuat. Arep ana ngono. Aku tetap tresno. Syarat tetap setia cahayu. Matur sembah nuwun. Ya. Mengko iki sowanen di Tru. Ana ing Ngalatan Lerep Semarang, Ungaran Barat Semarang. Wo ngono. Heeh. Ya ngaturke kula nuwun ya, Tru. Iya. Wah. Doktere teko. Doktere sapa? Nganggo kacamata e. Kuwi bintang tamu ya, Wer. Nuwun para miyarsa. Ayo bareng dawa. Nang kene lho Mbah ora nang kono ora ketok. Peteng udah usah ya ora ketok jenengane. Ayo ora ana mbok nang kono. Heeh. Ayo mkene Mbah, kono-kono peteng ku ndak dikira klambi mlaku dhewe. Iya. Karo melek aja karo merem. Aku lek nganggo kacamata iki nggo nutupi isin karo bojoku. Lah isin napa? Oh sampean iki ya ngeyel kok. Turu iki sikile ora jelalatan. Lah. Nyun ngapunten niki, Dik. Nggih mau le turu niku rak ten ngisor sikil kula. Ah sampean tak kon pindah ning dhuwurku kok malah mak cingkrik. Karepmu piye? Ayo kan ora maksudnya kepiye kepiye. Aku kan turu nang isore. Niku rak ten gelaran kloso mriku niku tiyang kathah. Lah Dik niku lengleh karten ngisor sikil kula. Ngisor sikil. Lah katimbang gejejak-jejak rak kula abani. Katimbang gejejak-jejak pindah on dhuwurku Pak De. Heeh. Sampeyan mak celingkrik. Lah aku bareng arep munggah ki disampluk to. Dhuwurku itu kese dhuwur sirah lho. Dhuwur sirah no lho, Mbak. Ora ngomong nek dhuwur sirah kok umbangane gedejak mbok dhuwurku kene no. Ya, aku ngono celingkrik lho kok selet. Ha ya ora apa. Serangane ki kon nek dhuwur sirah. Mis komunikasi kok ya. Jane salah ning menguntungkan kumau jane. Lah ning wong ya aku kepiye meh tumben aku nganti GR-GR ki ya iki aku jan. Wah. Ngestok ke dawuhe lah karang yo. Ayo nak ora sangka le sangka kumpul gelung aku pendeng. Kowe anyar kowe gelungane ngono kok. Salah. Ngoten iki mah biasane ra ateke wan to nek jenenge gelungan ora tak copot engko ndang gara-gara. Heeh. Nek upamane ora tak copot ganjeli sirah. Heeh. Wis cepet sirahe ngono. Duhi, malah kon nyopo sirahe kuwi. Nek gelungan men gelungane ra rusak ki turwa mengkurep. Iki suwe lho, Pak, mosok yo mengkurep. Ya ning kowe nek mengkurep kowe brose gepeng. Iya. Lah ning wong turu tak kon mengkurep ngeyel. Lah piye? Angger aku turu ning ngandringe ki ora gelem mengkurep. Lah karepmu miring pokok piye ngono kok lek maneng. Nggih, Mbak. Utah miring. Mbak Cangik ayo. Anu, oh Mas, Mas Gareng. Mas Bagong, Mas Gareng. Mas Petro. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang, ora tak nyanjor ke sikil. Oh, lha mboten napa-napa. Sakjane pokoke bebas mawon kok pakliran menika kagungan panjenengan. Heeh. Kula ngobrol kalih bojo kula panjenengan nek kersa nggih sare mboten napa-napa. Ayo, Pak ne. Ya oleh wae nek umum. Oh ning ora umum ta. Ora ana kok dalang kok turu gedugukake nglilir nerus lakon ku ya ora ana kok kabeh. Jeneng menika sawane ing kaping kalih. Kala wau sonten lajeng sak menika. Heeh, wingi wisan wis wingi. Oh nggih. Heeh. Nek iki Mas Da iki wis ket wingi. Nggih. Di wingi. Eh kowe gedang. Gedang kene iki beda karo gone dhewe. Bedane apa bedane? Lah gedang kene iki mateng-mateng lah kon aku kuwi agi yang montong kae wis ditawake bakul ngene kene sadi. Wis mat. Ora pinyang kok. Jenenge ngijo kae. Ngijo apa ya nek umum wong ngono lagi montong ngono wis sida sih ditawake saking ekonomine iki beda karo kene. Nek kene iki setahun pari iki panen ping 3 Pak nggih.
nggih. Oh, luar biasa. Ya wis ora usah dipadakke antarane mriki kali Gunung Kidul. Nek sarwasari basa wae ya wis beda. Ning beda ngono aku arep anu ora gelem kalah. Aku ya tenan setahun iki ya iso ping 3 arep ming Tegalan kuwi. Panen. Mosok. Ping 3 apa sing ditandur apa? Ya pari. Lah kok iso? Lah esuk babat setelon. Terus sore ke babat setelon. Terus awan setelon rak ping 3 kuwi sedina panen. Ora teke sing telung sasi pisan lho Pak. Iya. Beda bahasane wis beda karo kene iki. Kene kan piyayi kok. Alus. Alus. Aku medun kok ngendi? Aku adinep kene nang nggon hotel kono kuwi lho aku. Wah, jan ngi sini-sini. Lah ngopo? Wong nginep nang hotel kok yo totok-totoke kono ki sampean ki mesti dikek kunci. Dadi ora usah perlu totok-totok ngono kae sini-sini. Nek kuwi iya. Eh Mbah Waluyo ki adus nganggo shower sing cilik lho men pancen. Gitu. Sing di adus ki kae. Lah shower nganggo anu kaya adus aku kan. Dadi yo kesuwen mau dhewe-dhewe. Eh, iki ora saru ning tenang lakoni aku. Piye? Amit sewu nggih, Pak. Karena nek nggon aku ki gur ngene to. Heeh. Nek kene ki rak nganggo lungguhan ngono kae. Nah, gandeng wis rampung, jare kon jawil niku wis nyemprot dhewe rak ngono. Lha tak jawil ki kaya dicoblos dom kae kon. Waterfall. Lha aku yo gindal-gindal, wah hotel lalek aku yo. Beto nek critane le kula. Piye? Yo ning nggon hotel ngono kuwi to. Hati biasanya ya duduk wi, lah kalau rak rasa metu nih, akhirnya nongkrong neng dulu. Jare kayak kebelasan. Ya iki pengalaman dewe-dewe. Senenge wong gunung kok ya. Disuguh roti iki tak kira ke ora nang buntele lah druang iki kaya roti kae lho tak pangan rata oncai kok alot men aku kamel-kamel. Terangane sak druange. Ngestokke dawuh Mas Bagong niki wonten pamundutan. Dereng pun sendikan. Niku napa niku? Niki Mbah Waluyo minta lagu Wahyu Kalasebo, Balan Joko Tingkir, Sesideman, Tembang Kangen. Oke, mau no pamulutan apa jenang gula? Jenang gula. Men dipinangane sapa ki cah ki? Eh, cah cilik niki. Mega. Wah, iya. Gayane kaya kaya sajake iki rung pati kenal kae. Lah sing kenal iki udu aku. Oh, ngaten. Ya Ndok Mega minangkani pamundutan menjenengane Bapak Ibu para pamirsa tasih kepareng lenggah saos panglipur. Nggih. Esuk-esuk iki sing penting lagu-lagu wae. Nggih. Nek nggon lucu iki kok ndak kemebul dong. Nggih. Enak. Ayo ngatek Mega. Ngene Ndok. Ngatek kalau nek medun sikile sik. Iya. Gene ula ke ndras sik. Monggo. Lah ora ndek sikil lah. Iya. Ya. Sugeng Enjang Dede. Nggih, Sugeng Enjang Oki Mas Isop. Wis apa iki karo aku? Iya. Lah apa maneh ora? Wah, maneh kaya karo aku kaya singa kaya. Singa lodra. Ngopo sih anggrene nu sithik ngama. Wis sithik ngama. Ya yo. Wong iki kadang-kadang wong dalan kuwi ana munggah medhun. Lah nggih. Watak iki yo kadang-kadang yo sok sabar yo sok. Susu ya Dik ya. Ngurang sah dipadake. Boten kesusu Mbah Saru. Oh, lha ngopo? Kedodo. Oh ya. Lah iki malah saya saru nek sing ora saru iki kemelek-melek. Kok kemelek-melek? Lah melek ya apa? Susu. Apa padha wae. Prongkolan. Ayo. Arep nembang. Nggih ta. Nembang apa? Pau trene jenang gula. Jenang gula. Pamundutan jenang gula. Bagai sing mlenyek. Ayo nduk. Kok mlenyek lho? Jenang gula iki apa nang atos? Ya nek wis nek isih dimasak kae ya mlenyek. Ha iya. Ngono. Nggih, niki duet kalian Mas Dayus. Kok duet aku? Nggih. Oh iya. Iya, iya. Jos iki. Awak dhewe wong tuwa mung ngestoni karo lungguh kene. Karo kono wae, kono wae. Lungguhe kono wae. Ora nek arep jebuk kono. Aku ki arep ngengeti kepiye carane duet ngono kok ya. Ora lho, aku arep takon rene. Ora ngono. Kayak dikon. Ayo. Ayo kon rene. Eh kon rono kowe. Awas kebak wetang Pak Nengko kok linggui. Awas, kok nek wetange dilinggu engko dadi heeh iya. Dadi bayi, dadi utah. Heeh, dadi utah. Aku jajar. Iki kaya jaman awake dhewe yang jangan biyen ya Pak. Malah wong biyen gur nang pinggir kali. Kok sukete
ngrumbuk kae terus le dadi manten awake dhewe le rukun kuwi rak mergo kodhok. Kodhok piye? Kodhok piye? Bar dijapire pinggir kali to. Aku nonton banjir aku. Terus muni. Apa kae Pak ngono kodhok aku. Tak delok. Iya. Iya. Lah kae kaya kodhok. Kae dhewe. Lah kuwi kok dobel. Heeh. Kae terus terus. Kae ayo mulai aku. Lah kok njaluk-njaluk mulai? Ah oke. Anu. Apa jenenge? Jenang gula ki mang dicenakane. Pengalaman zaman biyen. Iki ngene iki anu, Mbah. Apa ya? Nek ngene iki cara romantis iki awake dhewe linggo wong loro ta. Nang dhuwur nang patoke lho, Mbah. Ngono. Bukit bintang linggo wong loro nang dhuwur watu. Romantis nglundung modal. Nglundung modal kabeh. Wah, ya ora. Aja ngono kuwi kok ya. Kaya iki lho bojoku biyen zaman isih enom jejer ngene iki terus sing dinggo mam apa nek ngerti men mesramu jagung siji iki brakot wong loro kek terus gabres kek dilangi Allah tak ngono-ngono lek saiki anggere gabres le muni cangkem mambane mangan racikos lah karbu ki ya tak kon ngawet-awet dadi yo elingo jaman biyen nalikane ketemu kaya dene Mas Dah karo si anu sapa ki Mega kuwi lho dadi mesra kemana-mana dicangking digandeng iki mau ketok nek wedhe ora tau rukun omong gak panggonge kudune ayo jeng cangking opo piye malah ngono tuwek kon dadak ngetuwek ki aku durukon. Lah ya mergane nek ora ayo kek nembang. Si ora. Mbah ndo. Bawa. Nek iki cedak ngono to betah lambune wangi kae kok. Lah iya. Lah aku ki kepiye? Lah wong balsem tok. Masuk angin to ya. Bar demok kok iso kicat-kicat saking panas sing geger mergo balsem. Ayo kek nembang. Kekarane garane wong akrame garane wong omah-omah dadi wong arep omah-omah iki kudu duwe garan kok ya duwe wong omah-omah iku kudu digarani digarani heeh kowe reti ra napa aku ro kowe iki kaya kompor karo seret upamane aku kompore iki aku kompore ya urip gene ngono kae terus iki cerete mending kringing ya kaya aku karo mbokmu gedhe mbiyen. Piye-piye iki? Ya upamane iki banyu aku telese. Upamane iki geni aku panase. Upamane iki jaran aku sing nukokke pakan. Iya, lek ngimbake kok aja jaran to. Ha iya. Pak iki sangka tresnane, Mbah. Nggih. Iki masak gosong sing tak unek-unekke kompore. Iya. Wah iya. Kaya aku biyen ya ngono lho. Heeh, Mbah. Dadi jaman aku ki dadi manten anyar karo Pak Dimu iki ki. Ana ing krikil tak idake krikil ki dibabetke disengeni. Oh, tak ingel-ingel krikile. Ning bareng saiki aku kesandung kok dunung mlaku kok jelalatan. Wong iki ki. Bojoku ki jangan rapate kukean uyah lho. Heeh. Kukean uyah pas. Kasinen takoni seger, Pak. Jos aku padahal aku mangan karo cengir. Lah kok pendak dino kasinen meneh. Enak, Pak. Jos. Kurang uyah, wuh. Mendino dino kowe. Kurang uyah kuwi tambahi meneh. Lah kok iki yo ngrasake mestine. Heeh. Bojoku kuwi asine kaya ngene kok dadi muni kurang asin. Lah iki jangan ora dinehi bumbu. Tak pangan. Enak, Pak. Jos. Oh, nek ngono semen-semen iki kowe kuwi ngapus. Dadi konangan. Jangan ragu bumbu kok mun enak jenang kula. Ayo cengkoe. Benda. Benda. Iki jan Pak Demu banget. Nang apa? Ah Pak Demu ngrabeni aku tanpa bondo, tanpa rupa. Rupa ya ora. Mung peksi pawitane. Iya. Ngarepa bondo rupa kene ora dipeksi paya arep kepiye. Barengi ngupeksi muni-muni. Manuk. Jare, lah iya. Kukur kon jare kon mlebokke nganti kewengen, iya to. Mergane aku rak lali to. Wong wedok ora ngerti butuhe wong lanang. Aku ki lunga adoh. Piye, Mas? Udan deres mulih bengi.
Lah kok manuk sik gondal gandul tak kon lebokke yo ngayale pol. Lah apa ora iso nglebokke dhewe? Lah ora geduk lah kowe iki sing iso mancik wong aku genah wis tuwa nek mancik gregelen kok. Manuk diriwangi jedindil nang jaba gromisen. Kowe iki te magluke manuk kok ora gelem aku. Mbok mengko ngono jarene iki malah. Ngomong ati wes. Ati awe. Nah iki kenten. Ane. Ya. Kaya suara dalang ya Pak nih. Plek. Kaya suarane iki. Kaya suarane Yusuf te iki. Apa ngono kae? Ya Mas Da iki bagikan bathukku. Apa? Mencarang-mencarang seperti cintaku padamu. Pakne, aku ya cintamu lho Pakne. Genah kowe iki. Kok gajimu kake aku lho. Pokoke katresnanku kang tumuju marang slirame iku ora kena digambarake. Lah iya tenan. Jan tenan irungmu jan. Lah iya. Irunge. Piye? Lah iki ki fotoku lho kok simpen nang ngono kuwi. Lah ya kuwi saking tresnaku karo kowe iki klambi wis tak cap kowe po. Tadi fotoku kok simpen nang ngene iki to. Lho, irungmu wis tak cap nang kene iki saking. Ngawur. Begitu juga Kang Mas. Omong ayu. Fotomu selalu ku simpan dalam hati. Terima kasih. Iya. Wah, jan wong. Arep ngengok ora? Endi? Oh iya. Lupa pesan kena pesan. Wes gak kena kowe disanggendani mayang kowe. Eh lah terangane nek esuk-esuk ki terus munggah ngono kuwi to. Heeh. Iki ki jenenge gladen. Sembalane kleru len sik. Heeh. Yen gampang. Halo we. Gampang. Aku nek kon gandrung ki ra iso jane. Wes gak apa butuh koyo ngono wes ora apa-apa. Nek ngono kuwi lho. Yo. Oh keparat nek kowe. Padrake sepeda pendek kowe. Nek kae standar siji lho padrake ngene. Endi? Lha kuwi standar nah wis siji. Ora. Iya. Ye. Transfer energi. Kene lho Pak Neng iki nggo kono kuwi. Gus ae. Nggo kene. Ini iki lho karo aku kene lho nek mari. Nah. Ora ngono. Kula mangke mandhap kopeng nggih Mas. Aku malah harus tak kuwi. Arep ana ngono. Malah iki kaya wong ojek to iki. Lah iki. Mandhap kopeng pinten Mas? 20 wae. Ah nek gelem sedoso. Ya ora apa-apa. Nggih, iki numpak Mas. Tak jak ngebut. Ampun ngebut-ngebut. Lah ngopo? Mangke ndek kecelakaan. Nah, 10 kok jaluk selamat ya semono, Pak. Ya nangel, nangel. Yen angel. Ah, kono dipuan. Ora wis tak unggah. Iya. Angel ke. Angel, angel banget. Nek gampang, gampang banget. Iya. Nek angel ya ora digarap. Nggih. Angel nggo PL. Apa? Mesti arep man. Mboten monggo ngajengaken. Man nek angel di ya klomorke mbathuk ngono. Iya, iya. Tan kena te anumbas. Aja ki anu mikir. Hah? Oh. Lah kok malah kono ngamu. ngopo ke tukang egong ngopo ke? Mas. Kempule 6 tutuken. Eh? Ya. Sapa? Ini ki teng mriki napa teng mriku? Ah, kene mike aku wae. Ya. Ya. Yeah. Weh, cek. Kok penak ngono aku kok ya. Ya. Aku bula opo? Ya. Lu lu e kakung karo putrimu le bawa rak beda. Beda. Nek kepiye lu e? Lu
Lho, nek putri. Lah ya iki lukmu karo nek kakung ki luke mega iki bidu. Nek kakung ki cengkok. Oh. Cengkok, cengkok. Cengkok semanu ngono. Iya. Senang. Cek, sapa? Kowe, kowe wae. Ya. Kok gak genten aku? Oh iya. Yuk. Ono bantal kok gue lawuh. Pak bandem kene jenengan lho, Mas. Lah tak bandemne wae. Iki bantal iki ya nggo turu. Apa kok dijenenge bantal? Hah? Apa? Ya BANTAL. Mergo nggo turu. Iya. Nek singgoli nggo jenenge dadi kursi. Oh. Nek disunggi? Disunggi ya bantal disunggi. Oh iya. Iya. Jane wudu ta, Mas? Nek didol. Nek didol ya payu wis ngono, Mas. Dadi dhuwit. Heeh. Bener kok. Nek turu. Ayo tuh. Yo. Apa kata raja terus ngajak pak
Kowe apa aku? Menet. Jangan tak ke. Ayo jangan tak ke marake lenang. Ya. Mahu pula. Ya. Apa kowe pancen ra kelingan zaman Prasetyo. Nek Prasetyo iki karo sapa? Ya kakane Prastini pas sopan. Ini men go liwat. Ya liwat. Jan terane aku kuwi lungguh nek dalan. Matur nuwun. Nggih, sampun dipun pinangi. Pun sendikane. Apik tenan e, Mbah. Dari pun. Apik tenane. Ha iya. Wah, jan nek cendruke lek kemelop. Apik tenane. Umpamane ditukokke ya rego semono. Oh iya. Apa ta, Pak? Meneng wae dik. Iya. Apik tenan. Barang berharga ning kudu disunggi sebab. Iya. Lah ya ngono kuwi ya. Dari negara ya kudu diajeni. Heeh. Kowe mau sing anu, Mas, si Demen. Oh iya. Sapa sing ngaturke? Mbak Intan Mariwara. Oh, Mbak Intan. Ya, Mbak Intan. Ayo do tegaske sing do mau turu kowe. Iya. Sepatu yo. Ayo Mbak Intan. Yo, ayo. Oh, ya. Ya. Di Intan. Aku mulane metu nganggo kacamata iki mergane arep kepethuk Intan. Lah ngopo? Kan kacamata plus to. Heeh. Ora kok aja terus bareng ketemu Intan ngopo? Ya mencetho. Lah wong ya wis cetho lho. Tak ngenekke kan laman-laman nek kene lan cetho. Mbah lo ya. Mbah. Ora boleh itu. Enggak boleh. Monggo nduk Intan. Heeh. Ayo. Sesideman. Eh, aku bagi kripike. Kok ya kober-kober. Mbah War, coba. Abi. Abi. Wiwi tane. Ayo. Hande reksa. Ayo men, semangat men. Seneng no wae no, seneng no wae, sak pola-polae. Pria bagus. Yo ngalah. Kimpul ki bareng ngerti ki bahwa ki ngempak udut we kleru genine. Kecak-kecak. Lah ya mental lambemu to lembek ya sing ati-ati. Kok sampean ya kepasan men nyawang kimpul lho mau. Pancen sing tak gatekke siji kae to. Ha iya. Kae mencuri perhatian. Ngempak wis sleng. Sing ater Candra Mawa. Wis sabar kudu. Bandar. Teruskan yung juragane kedanan sinten
Sapa juragane sapa? Lah niki artine nggon bawa niki. Oh, bendoro terus kayung yun iki juragane kedanan. Juragane kedanan. Kedanan karo opone? Ya ku men dijelaske. Oh, ya. Men diteruske engko gur lagi dijarwake. Iya. Dia kuning. Gandrung-gandrung. Kang sake. Abu. Iya apa, Pak? Kuwi mau kepiye jarwane slendang kuning? Wukir iki tegese apa? Oh, kedanan sing nganggo slendang kuning arep wukir iki gunung. Oh, dadi mesko gunung. Dadi kedanan mesko gunung. Oh, gunung. Iya. Slendang kuning semampir ning gunung. Swara kurang permana. Ning wasis ngrom. Swara rapati cetra wis celat wis isik pinter ngerayu. Oh iya. Contone kepiye ngerayu nek celat? Dewe delem talu ati. Aku gelem, ning aku kepengen kok tukokke sepeda motor. Ya itu nek belum haru waktu aku sepeda Honda. Sepeda motor tukok ke Honda ora wani ngono kok beda ya ha ngungrum marang bendoro ya sule pijen ngincangake ale ngopo ora kok sampean ngincerin apa intan bae iki ngopo dek ning ngendi kae semen kae jenengan nubruk-nubruk lho ora saiki kok ora kok terus dleyor-dleyor iki ngopo aku iki wis cekelan men warono kok kok kaya wong mumet kok wong mabuk iki ngopo magnet iki kaya nyedot banget ora apa-apa ya kok templeke iya. Ayo, terus. Terus nasinya ya, masih bersama. Nyusah ke tanggal nih. Ya. Matur nuwun. Wis urung ki Pak ne? Urung. Lha iki mau? Ki gurage pasang gendeng urung kuwi. Aku gawe pondasi. Kon ndak midak rengginan tak unggah. Lha kok ben men. Alah padune. Iya. Luwe becik. Paten Oh.
Penggerongnya ki wahid maitu biyogo. Kepiye? Maitu biyogo nrenteng apik ora salah kok. Lah karepmu ki do kepiye? Lah pancen nek gerong ki ya ngono kuwi. Lah sing bener piye coba? Mosok sing apik ora anu. Lah piye sih? Kaya kae mau. Iya. Heeh. Iya. Kek mabur. Mabur. Telinget terang tak? Tenang kan? Urip ono kota gede mempenge sing jaipong. Aduh. Ayo ngono kowe. Ayo. SME. Wis lah. Nganggo lari pagi barang. Urip ana kutha. Ya, makasih ya tadi udah muasrin. Iya. Labene lah.
Nggih, niki pamundutan sampun pun sentikani. Pesenten. Lah nggih, monggo. Ayo supreh maju supreh. Ya nggih. Lagune napa sik sentikani? Apa alamat anak soleh nggih? Iya. Ayo maju. Milih-milih. Ayo. Ya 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 ya. Yo ayo maju jalan supreh. Minangkane pamundutan. Yo ayo ayo. Kanti tiwancine kowe omong-omongan karo denok niken arep pindahkan pamutan opo nggih niki napa Mas Dan anu alamat anak soleh nggih heh oh ya anu wae bajing loncat ya ya iya awake dhewe linggo pano la iya bajinge nek ora iki sing iki sik loncat ya ta iki sampean dadi bajing ora apa-apa gek engko bar kuwi gek kelinci ucul ya heeh la gek aku engko sing ucul kono gak aku kelincine ra apa-apa ayo yo ndak anu wetenge pesulaya wetenge iya heeh yo Oh,
Menurut kira ya, seneng yang terus kelakon. Mboten makanya kula nggih nyuwun pamit kan nek dalen jenengan terus kelakon kula ya tak terus kelakon kula. Nggih. Kan iki pokoke ikan sepat ikane tombro menawi lepat kula nyuwun pangapura.